warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, lare-lare solih-solihah, pripun kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Allahumma amin. Kepanggih malih kalian Bu Nuri wonten pelajaran basa Jawa kelas gangsal piwulang kalih babagan Karna Madeg Senopati. Saderengipun kita awiwiti pembelajaran dinten menika, monggo kita awiti basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sinau kudu semangat. Nah, sapa kuwi Adipati Karna? Nah, Adipati Karna iku putrane Bathara Surya lan Dewi Kunti. Ya, Adipati Karna itu anaknya Bathara Surya dan istrinya bernama Dewi Kunti. Terus Adipati Karna iku sak sedulure karo Pandhawa, padha ibu seje bapak. Jadi Adipati Karna itu saudaranya Pandhawa. Ibunya sama tapi bapaknya berbeda. Terus nalika lair, Adipati Karna dibucal ing kali. Dibucal iku artine dikelekke ning kali. Jadi ketika lahir, Adipati Karna itu dibuang ke sungai, kemudian ditemukan oleh Adirata. Adirata iku kusire kraton, banjur dijenengi Wasusena. Ya, jadi setelah lahir Adipati Karna itu dibuang ke sungai, terus ditemukan oleh Adirata. Adirata ini adalah kusire kraton. Kemudian Adipati Karna dijenengi Wasusena. Nggih, paham nggih? Terus sakniki wektu dewasa Adipati Karna dadi adipati ing Awangga. Jadi ketika adipati sudah besar, Adipati Karna menjadi adipati ing Awangga. Terus Adipati Karna duwe pusaka arane Panah Kuntawijayadanu. Jadi adipati itu mempunyai panah yang bernama Kuntawijayajanu. Garwane Adipati Karna asmane Dewi Surtikanti. Adipati Karna ini mempunyai istri yang namanya Dewi Surtikanti. Terus, nah, Adipati Karna nikah kali Dewi Surtikanti mempunyai anak yang bernama Raden Warsakusuma. Nggih. Jadi waktu dewasa Adipati Karna menjadi adipati ing Awangga, kemudian dia mempunyai panah yang bernama atau senjata Kuntawijayadanu, kemudian menikah dengan Dewi Surtikanti, kemudian Adipati Karna sama Dewi Surtikanti mempunyai anak bernama Raden Warsakusuma. Terus sakniki Karna Madeg Senopati. Dirungokke nggih. Rikala biyen ing perang Bharatayuda, perang antara Pandhawa lan Kurawa, Adipati Karna saka Kadipaten Awangga adu mungsuh nglawan Raden Arjuna saka Madukara. Jadi dulu itu ada perang yang bernama Bharatayuda. Perang Bharatayuda ini melawan Pandhawa, melawan Kurawa Adipati Karna. Pandhawa yang melawan Adikarna itu bernama Arjuna. Terus perang kuwi mau diseksekne para dewa lan widodari saka angkasa. Adipati Karna nyedhaki Arjuna, nanging Arjuna ngadoh. Arjuna eling pesene Prabu Kresna menawa Arjuna aja nganti dirangkul dening Adipati Karna. Jadi, perang Baratayuda itu disaksikan oleh para dewa dan bidadari dari angkasa. Kemudian Adipati Karno itu mendekati Arjuna, tetapi Arjuna kemudian terus menjauh. Arjuna keinget pesannya dari Prabu Kresna. Besok-besok kalau Arjuna didekati atau dirangkul oleh Adipati Karno, jangan mau. Arjuna harus menjauh. Nggih, paham nggih? Terus sakniki lanjutane cerita disimak nggih. Nah, perumpamaan gambarnya seperti itu nggih, cerita wayangnya itu. Kemudian perang samsaya dadi, Arjuna lan Adipati Karna perang migunakane jemparing utawa panahe dhewe-dhewe. Dadi artine jemparing niku panah. Adipati Karna nglepas jemparing kena kuluk utawa mahkotane Arjuna. Arjuna bales nglepas jemparing kena toponge. Toponge niku topi. Kena toponge Adipati Karna. Adipati Karna banjur etuk topong enggal saka Prabu Salya. Bubar perang nganggo jemparing, saiki perange numpak kereta. Kretane Adipati Karna dikusiri dening Prabu Salya. Kretane Arjuna dikusiri dening Prabu Kresna. Bu Nuri artikan ke dalam bahasa Indonesia, perang semakin lama, Arjuna dan Adipati Karna mereka perang menggunakan senjatanya masing-masing, menggunakan senjata panah. Kemudian Adipati melepas panahnya ke Arjuna mengenai mahkotanya Arjuna. Kemudian Arjuna melepas panahnya ke Adipati Karna mengenai topinya. Kemudian Adipati Karna itu mendapatkan topi baru dari Prabu Salya. Nggih, bubar perang menggunakan panah, terus sakniki perange ngagem kereta. Keretane Adipati itu dikusiri, berarti dinahkodani di depan ya, dinahkodani oleh Prabu Salya, nggih. Sedangkan keretane Arjuna niku disupiri nggih, dinahkodani atau disupiri oleh dening Prabu Kresna. Banjur ceritane sakniki perang saya suwe nanging durung ana sing kalah. Pungkasane Adipati Karna nglepas jemparing Kuntawijayadanu. Prabu Salya kaget keweden yen Arjuna bakal kena pusakane sekti kuwi. Panah Kuntawijayadanu dilepas dening Adipati Karna kena gelungane Arjuna, gelunge Arjuna. Bareng mleset ana dewa ing antariksa maringi topong enggal lan ndadekake Arjuna malih rupa dadi kaya Adipati Karna. Perang kasebut diwastani utawa diarani perang tanding amarga perang antarane rupa Adipati Karna lawan Adipati Karna utawa kembar. Perang tambah sengit, pungkasane Arjuna kang wis malih rupa ngetokake pusakane, yaiku panah Pasopati, lan dilesutake kena Adipati Karna. Banjur Adipati Karna seda lan gugur mbela negarane, yaiku negara Awangga. Bu Guru jelaskan ke dalam bahasa Indonesia. Perang semakin lama, tetapi belum ada yang kalah juga. Kemudian Adipati Karna itu melepas panahnya. Panahnya itu bernama Kuntawijayadanu. Kemudian Prabu Salya, tukang kusir tadi, sing nyupiri tadi, itu kaget dan ketakutan kalau panahnya tadi bakal kena Arjuna. Tetapi panahnya tadi itu kena gelungane Arjuna. Bareng bar kuwi meleset, kemudian ada dewa. Dari antariksa, memberi topong ya, memberi topi baru kepada Arjuna. Kemudian Arjuna maleh berubah menjadi seperti Adipati Karno. Dadi Arjuna kuwi berubah menjadi seperti Adipati Karno. Kemudian perang tersebut ya dinamakan perang tanding, perang melawan. Karena apa? Karena Adipati Karno melawan Adipati Karno utawa kembar. Jadi perang tanding itu Adipati Karno melawan Adipati Karno. Yang satu tadi Arjuna yang wajahnya berubah jadi Adipati Karno. Kemudian perang itu semakin sengit, semakin apa ya, menggemaskan ya, semakin menggemaskan, nganyelke. Kemudian Arjuna tadi kan Arjuna setelah itu, setelah berubah jadi Adipati Karno, Arjuna mengeluarkan pusakanya, mengeluarkan senjatanya, yaitu yang bernama Panah Pasopati. Kemudian ditembakkan, diluncurkan ke Adipati Karno. Kemudian mengenai Adipati Karno, kemudian Adipati Karno itu gugur di medan perang atau meninggal. Dan Adipati Karno itu meninggal membela negaranya, yang negaranya itu bernama negara Awangga. Paham nggih cerita wayang menika? Banjur sakniki carane ngringkes wacan cerita ing wayang. Jadi artinya dalam bahasa Indonesia itu adalah cara meringkas bacaan pada cerita wayang. Sebenarnya kalau meringkas itu tidak hanya pada bacaan wayang saja, cuma karena berhubung ini pelajaran bahasa Jawa, jadi temanya wayang nggih. Nah, Nurin jelaske, ringkes wacan yaiku berarti artinya. Ngringkes wacan yaiku ndadekake tulisan kang akeh dadi setitik. Nah, tulisan niku babakan-babakan kang penting bae sing ditulis. Jadi meringkas itu adalah tulisan yang banyak diringkas menjadi sedikit. Nah, yang ditulis itu apa aja? Yang ditulis itu bagian-bagian yang penting-penting saja. Kemudian ngringkes iku nganggo basane dhewe kang gampang dipahami nanging tetep bisa makili apa kang diringkes. Jadi ketika meringkas itu kalian menggunakan bahasanya sendiri, tapi kalimat tadi itu tetap bisa mewakili dari apa yang kalian meringkas tadi. Kemudian di sini enten tiga cara carane ngringkes, ana tiga, yaiku setunggal maca wacan kang arep diringkes, kalih nulis ukara bakune, tiga ngronce ukara baku dadi paragraf kang gampang dimangerteni. Jadi cara meringkas itu ada tiga. Yang pertama itu bacaannya dibaca dulu, bacaan yang akan diringkas itu dibaca dulu. Kemudian langkah yang kedua ditulis ukara, berarti ditulis kalimat yang penting-penting, ditulis dulu satu apa, dua apa, tiga apa. Kemudian yang terakhir, langkah yang terakhir itu ngronce, berarti kalimat bakunya tadi, kalimat yang penting-penting tadi itu disambung, kemudian digabungkan menjadi paragraf yang mudah dimengerti. Paham nggih pelajaran? Terus sakniki, nah sakniki enten kuis, kuwise enten gangsal nggih. Setunggal kuwise niku punapa pusakane Adipati Karno. Jadi dalam bahasa Indonesia itu diartikan apa namanya pusaka, apa nama senjata Adipati Karno. Nggih, ten bacaan wau saderenge niki pun boleh jelaske wonten kalih sinten sing paring topong utawa topi enggal marang Adipati Karno. Siapa yang memberi topi kepada Adipati Karno? Tiga. Sinten sing dados kusiripun Arjuna? Siapa yang Menahkodani kretone Arjuna. Sekawan, punapa pusakane Arjuna? Apa nama senjatanya Arjuna? Gangsal, sinten ingkang dados kusiripun Adipati Karna? Nah, siapa nama yang menahkodani keretanya Adipati Karna tadi? Di bacaan ada semua nggih. Silahkan kuis dinten menika dikerjakan, digarap ning kolom komentar. Ampun lali diparingi nama kelas lan nomor absen nggih. Dadi dinten menika pelajaran kita, monggo pelajaran dinten menika kita cekap semanten, monggo maos alhamdulillah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking Bu Nuri matur nuwun lan pangapunten, pesene Bu Nuri tetep nglakokke salat lima waktu, patuhi protokol kesehatan lan kudu semangat. Cukup cekap semanten pelajaran dinten menika, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.